kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ayo ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakno nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nolowi Gareng. Iya, iya Petruk Padharjo sak praptamu. Pangestunipun Bapak Wilujeng bekti kula kunjuk, Pak. Iya, Petruk tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana ya tole, kula pun dienggo jimat paripeh. Dayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Bapak amawahono kabagyaning gesang kula, Pak. Iya, iya tak tok anu, gawe gedene atiku. Prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara. Pono kawan Bagong, anakku ragil sing bagus dhewe. Padharjo sak praptamu Bagong. Pangestune ayah. Mbok yo sing biasa wae kowe iki wis gerang tuwa kok ayah-ayahan. Men kaya ngono e apa jenenge wong saiki. Ha iya. Pangestunipun ayah. Wilujeng nereng sambikala ayam. Lho. Bar ayah kok ayam. Ayah. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa cah bagus. Pangestune Bapak Tampanana ya tole. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pangestunipun Bapak amawana kabagyaning gesang kula ayah. Iya, iya. Prayogakno nggonmu ngadhep. Kok ora nganggo sandangan kaya kakang-kakangmu. Kowe kok mung nganggo katok training. Mongko nganggo tali plastik. Kula saniki dadi atlet ya. Wah. Wah, dadi atlet yo. Heeh. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora sumuk, Pak. Ya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayogakno nggon mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya, Dole. Mesthi wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut ra sing manah kula, Pak. Kene ya Dole. Mesthi wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut ra sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumuli kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadhong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedhaning kathah tumunten kababarna nanging mrayi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kalawan ingkang putra Punala Garing. Semanten ugi kula, Pak, nyadhong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semanten ugi kula, Pak, Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling-piweling ingkang terakhir? Gong, tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa Bapak iki wis tuwa kok. Kemarang kang putra pun Bagong cuma dong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorodo maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggon musowan Nala Garing. Nun nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Handrah ingkang Pusitorum.
siling samirono mre. Sekar kadung kongas gandanyo. Mawe raras renaning driya om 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 Truk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bongo. Bangga kok bongo. Bangga. Dene aku minangka dadi pengareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ing Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget. Apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njogo sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata, ora ngomongake wisata ingkang sumadhumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas setapu sepatu kok setapu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar ngene omong ora nganggo basa sastra bareng. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan. Wara kaya. Wisatawan.
wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ning Karang Kadempel kok katon sudo. Iki jane eneng ngopo? Nala Garing, Petruk Bagong, kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng ngopo? Eneng masalah apa? Moro gage matura. Kene aku matur Bagongku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Hah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono kuwi akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono iki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ra ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa, ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi jan-jane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik. Sopir bis sing gawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparo sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tak andani lho. Rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Ini nek rejeki kowe ora malak diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nomor rejeki kuwi. Wo, arepa mung entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh mung sepisan. Pilih endi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lin dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak iki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan iki apa wae wis to, Gong. Sing bagot, sing abot bakal dadi entreng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rezeki akeh terus ora brebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Ah iya, Tru. Ah iya, wis saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah. Syukur nek wis ana siji sing diudari angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong.
Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang iki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi yo, wong delok wayang iki nek tenan-tenan li delok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa iki alus. Wong Jawa iki kebak sasmita. Ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggon endi, alane nggon apa. Kuwi ayo padha diunceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kualik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput ning ngono apa? Kowe kelingan ora? Hmm? Wayang iki mbiyen digo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih warek mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo dong nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang. Kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Hm? Kowe kudu duwe jati diri lah iki lho. Wong iki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki mung kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikampleng ora. Sengit aku, mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki ape lho reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, trampil lan njoget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa rek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti yang karya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite. Kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru. Ngono lho bener. Bagong arep wong kucruk ngene iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora san dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggure titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale ki cukup. Sito, Gong, kose. Kose. Aja nesane susih. Kuwi kok njur cicit-cicit bangun cicit bangun. Ah, jian wis ngatimo iki karepe piye to ya? Ngatimo iso apa? Oke, bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Cicit-cicit bangun bangun. Heeh. Cemar iki nganti kesel aku iki mbok ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Heeh. Mergo mung bungan bangun. Meladeni para penonton iki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki sapa candhase. Ha iya. Nek ya
ngene lho Gong, malah justru kuwi dadi bab pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ene. Ngomong e karo iso wae kene iki. Wis dase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Piai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora. Ha iya. Kabeh ki semanjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni ki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresno karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Piye? Yo. Apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Po anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Eh kosike. Bangun ku ki ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe ki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syaraté apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngopo ora? Ayo bantu Bapak. Kowe wedi, Reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karang Adempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo ngopo? Guru ki kowe. Ya karaku kok sia-sia iki ngopo tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Eh, jantenan kowe iki. Ngene kat wis-wis guys ben ora apa-apa. Ha iya. Ah, semono gareng iki. Wah, remuk awake karo kowe. Ya wis ben wong iki senengane ngopo to? Heeh. Kowe arep dikaei jaket reng karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok uran U. Apa kok jaket kok uran U? Paling cilik kuwi. Ayo. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe in iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh. Sinuwun Darawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rono sapa? Waduh aku nek tekan ngado-ado iki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye Petro? Sikilku iki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Eh Bagong ngopo? Aku iki mah gejala bisu e, Pak. Oh gejala bisu kok iso omong ngene, gejala bisu ki penyakit e piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugoro. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi anu gawanen
supaya prapto ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek telu ku iso rawuh ning Karang Kadempel, ah pambangunan desa iki bakal rancak nolo garing. Si jemtroning pasewakan Wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan tining sang nalendra tama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing ong ong dere ngantos pariposa mimbal wacana kasaru geger njaba sami alok yen tono priagung rawuh sinten ing kemparung prapta ing wonten ing padukan Karang Kadempel minggah madaning pendhapi padukan menika to warnani lancur-lancur Pandhawa kapandhekan Bambang Antasena Raden Garwaca Raden Hanantarja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni Akarya Cingak Kang Samya Mulat. Thank you.
tumrap silaniro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yen nganti koma gawe opronto ngandika magawe obronto ong ong ing ong lah kok ting geruduk. Tak kira kawula karang kadempel tole ndara daramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala gareng. Waduh. Ndara Wisanggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Garukaca ndara Antarja tro padha rawuh mrene. Wegong iki lho. Iki lho rasa tresnani ndara-ndara ro bapak. Ndara Wisanggeni ndara Antarja ndara Garukaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing nguri dhewe kae diabek karo ngarep kuwi nggih. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu krana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ha krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar selamat tekaku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng selamat. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Selamat kele, kele. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bos e. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng karo Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nulo garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nulo garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya, Petruk. Nggih. Ndara Antasena. Ya, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Ndara Garukaca. Ya, Petruk pangestuku Tampanana. Nggih. Ndara Abimanyu. Ya. Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja. Ya, Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula, kula idem. Lho. Kok ming idem? Kakehan cangkem, Tru. Maneman iso nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumah tamu swara kok di maneman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndara? Sampeyan ngimpi napa, Ndara? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aja, Ndara. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar. Mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel sayekti mung bakal jumbuhake impen sing tak lakoni wae. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa?
wong sing jenenge impen iku ora kudu klakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendopo padukuan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh, weh. Weh. Piye kowe? Semar mangku dek wulan. Us. Eh Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kana. Apa ya maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wo, krungu kok mangku dek wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku suwan ora ing randu Gumbala nglumpuke kadang-kadangku pring gondani. Jangkar bumi lan tanjung anom ing wigati bakal tak irit. Suwan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Lah. Heh, pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Eh, kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula, kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya rung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandake nek sikil kuwi balas bar asam urat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Eh ora. Oh, asem e. Nek aku mbak Semar karo aku kok plotroke katoke aja gong. Kula kembang karo bapaknya harus dipelotrai katoknya. Taboki bokonge manggel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, wo, aku ingkang golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa. Siwana Yantaka, ah, lha niku ya gumun. Lah rek syarate kok dadak siji. Sekar Wijaya Kesuma, loro pustaka James Lima Sada, telu pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adi dom, rasa kuwatir. Aku ro kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa iku aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku rasa-rasa ki ra wedi kok. Aku rawedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungakna, Truk. Truk, rungake. Wah, metenteng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndoro Antasena iki wedine wing karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ana kabeh. Tak mut. Mesti risi. Wih, mengko didum. Lah terus sing ning Amarta? Sing ning Amarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemimpin Pandhawa. Sopo? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Ho, iki rak anak emas. Wong suwan ning negara Amarta. Wo. Wo. Wo, ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok-cocok. Lah terus sing ning Mandura? Sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Truk.
Nek nganti kosongan merana ajeng nyuwun ngamil nenggala kali alugara. Kepiye? Matane ora mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku usia asikil ku asam urat kok. Garang wae. Lho iki tangane tikle mibrape kira sikile becik kon tekan mendro ya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul ndara antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe-dhewe wani nggih, Den nggih. Ya sa ora-orane ana kanca. Monggo kanca sing tak cocok iki mung kowe, Bagong. Waduh. Wes ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu sago. Eh, lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning argaram kang tumingal ong ram kang lumingal dendeng saingga praja ong praptaning Begawan Durna tuwin patih Hari Semuni dumrajak tanpa laraban. Kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Patih sengkune mau ketoke melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit ning kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nanggra tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Truk. Wis ben dibagekke karo Bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa, iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh, penemban wilujeng. Ah, gandak mleguduk soal gembol sumarante. Ya Semar, selamat tak aku. Pengestuku tampan ana ya Semar. Eh, kula pundi nggo jimat.
Prembantuna bekti kula kunjuk. Nolo gareng tak tampa pangestu Kutamanana. Nun inggih, sanget anggen kalu muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestu Kutamanana ya Bagong. Nun inggih, sanget anggen kalu kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih, ampun. Ngampunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya wong takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tekaku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya ya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestu Kutamanana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestu Kutamanana ya Abimanyu. Kula pundhinga jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggon mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestu Kutamanana Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestu Kutamanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih dasar kepura nyata. Pangestu Kutamanana Irawan. Inggih kanjeng yang kulung nyung bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk kanjeng yang. Tak tampa Janaka pangestu Kutamanana. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Jadi orang nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh ya, wah mulane kae pokoke camatane digandulke ning dodho kae kok. Dina irante. Kae engko nek ora permono rusak apa-apa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ning Karang Kadempel. Iki ngene ya, Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para panakawan. Dene dungak angkara praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarito anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kelawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Mongko kula aturi ngasta. Rembulan menika, Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumule dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Guru Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Nek yen kowe ora saguh, sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Heeh. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa ya? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gampang, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Welo. Ha iki ana nom-noman pendhang iki nggo ngapa? Teng pendhang iki. Gus. Kuwi go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatosi Durna e. Sago nggih, Den.
Sing tetek ta. Rasa ora dirasa kepenak. Sagot andaran tasena. Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sewane Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Egong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning no. Sang arep kok warna-warna ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah iki kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah, aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah ing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngasanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun ngados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika? Jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kuwi cukup, ngono wis rampung. Kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya monggo? Aja ming yutan, yen perlu miliar. Aja ming miliar, yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo mbangun pendopo, iso nggo mbangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sepentina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina. Kowe gelem suwan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku wruda peksa karo kowe. Eh, nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ana anak-anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo paripeksa Nayantaka. Lurah. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandurna? Loh, iki Bagong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tau wae Semar niku mata duiten. Saman tau ngerti lho Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng rene iki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit
miliar, 2 triliun. Niku anggape bapak kula niku montor duiten wae piye? Hah. Neng bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh ten negara Ngastina, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane ampek. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna ya. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun di ampun dikisruh omongan kula. Ngono. Terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kowe wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngaten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampe nake dhewe. Nek sampean ngendika sampe nake dhewe, ngrekoso urip sampean teng nego teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngopo? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kowe apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok bener kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong kowe. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang kilongar ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulai digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padhake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombongok wis cereng-cerengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ha ora bakal wedi ayo. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana apa, Pak? Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sagung ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Jiar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju ora ora. Kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut.
aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang, wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gadut Kacang? Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Mbiyen jaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngentutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Bah. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gadut Kacang dedol saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kademel niku kemuka bawah keperintah negari pundi? Namarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ali Bapak ali Petruk ali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garuk Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndarang kerja? Piye? Saman nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok cok bloko banget ta iki? Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Pak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150 bab. Kula tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para saka Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Mengi iki do ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arene ndi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Pak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek-njewewek cangkeme? Ora ngemat ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong sero larae, Pak. Menjawab Pak. Yo, sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk, batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo, sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ra jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nah aku mati. Aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegang. Edan. Aku ngimpi apa ta ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing. Engkang sagung ngendharat karo Esak Kurawa menyang Jawa. Kok tekan kene? Aku liwat buri omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem.
teko marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe njak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ra tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe. Karo Kakang Garuk Kaca, ya Kang? Ya. Karo Kakang Onturjo, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem ido mbeda aku. Tak plotroke kathoku, aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, gsonega aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki, stres terus, Den. Yo, tenan. Asem iki. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecandasmu lho, kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angsung tenan. Kok jengkelit barang ora saking senengku. Gak gak metu njawab gak. Saman metu njawab metu njero. Ya ayo nek ngono metu njoba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njoba ora masalah. Wah, tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae susune mencetat ngono kae. Kuwi sing boso iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora. Kuwi menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih ten nggih? Iya. Napa to, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak belani. Ndara Kaca? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak belani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Tosino, Kakang Garuk Kaca, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Kene, Gong. Hah? Ndolong-ndolong sedo metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Iki sing kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya, Pak. Nang endi? Manut. Sing sarean mon endi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nek kan ya. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang apa, Pak? Ora iso lengonceki to kowe. Hah.
ora perkara ora iso leng ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ra tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora tedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Kowe ya ngenteni sesuk-esuk. Eh. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Aku bapak mundur ngedalok jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Heeh. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heeh. Wis gek dunekke dibukani bonang.